Guys, ki pengen weruh beli lahane wong Kaloran. Enak guys, lahane wong Kaloran. Wah, cetek wong kidulan makalah. Lho kan ki ya, pentak sepil ki, rangke lagi nanjangi. Ki lahane wong Kaloran enak cetek pokoke mah. Lengan ki awas ki. Wow. Cetek kan, ya cetek ki. Lang lungae jak awacin disepil. Enak, wong Kaloran menakan daripada wong kidulan ya. Sakikiyongan orang main. Wong Kaloran ki sepupu delengan. Lungae jak awacin jajal ki, delang lungae ki ya. Oh, enak wong Kaloran mah. Waduh. Lungae kok. Waduh. Wes pokoke mah sore-sore ki balik-balik ki reh menggawe dinaan. Sore aku ada si medeg-deg pokoke mah. Ana sing medeg loro baso. Karo ulah kadut, ledot. Wah, enak medeg guys, wong kidulan mau main, cetek-cetek. Wong Kaloran ki delongan. Wis pokoke mau kulung wae. Oke, salam petani senusantara. Diungkum dikunyah. Assalamualaikum kanggo semuanya. Bye bye. Orang apa pengen